ora patek pinter ngaji, sing penting sebarke kalimat la ilaha illallah. Terserah wis, nek gak ada guru ya derek gurune ping pinten takokno dhewe. Apa ma? Amin. Lek ora duwe guru sak karepe wis salonggar, salonggar. Alhamdulillah. Kena bar salat ping 10 ya kena, ping 20 ya kena, ping 50 ya kena, pas sehat ya ping 100. Pas rodok ngantuk ya ping 20. Nek rodok kesel ya ping 30. Ora apa-apa, penting kulino ngucapke la ilaha illallah. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bil husnil khatimah. Tapi ini pun apa? Ya Allah, duh Gusti Allah, biha kelawan kalimat tauhid la ilaha illallah bil husnil khatimah. Kula nyuwun benjang nalikane sedo husnul khatimah. Rodok meningkat malih ditambah isi tadun udhfi bihim harral wabail hatimah al-mustafa wal-murtadha wabnahuma wa fatimah wa shaykhanal habashi Al-Habsyi utawi derek santrine Habib Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh Al-Habsyi sing gada karangan Maulid Sibtu Duror wiritane rada dawa ngeten. Telung nagem. Nagem telung niku dawa napa pendek? Telung larik niku termasuk dawa napa pendek? Lah ibu-ibu iki seneng sing pendek-pendek iki. Sing dawa-dawa ora patek sen. Ya lapar. Tapi nanti nderek pengajian terus insyaallah suwe-suwe ya. Apa? Bila teng buku niku wonten niku nggih ta? Nggih. Wonten halaman pinten niku? 7. Jadi lisita todo Gusti Allah kula nggada jimat macem nenem. Allahumma amin. Utfi bihim kula ngarep-ngarep nyuwun dhateng panjenengan mugi-mugi kelawan jimat bolo kiai guru macem nenem niki utfi biha harrol wabail hatimah mugi-mugi jenengan nyirepake mateni panase geni neraka jahanam. Allahumma amin. Harrol wabai panase poncoboyo al hatimah sing rusak sedaya amal. Sinten menika jimat kula jenengan, aji-aji kula jenengan, kekuatan kula jenengan sing kita adepke dhateng Allah Subhanahu wa taala Al-Mustofa satunggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane Mustofa niku nabi pilihane Gusti Allah. Al-Mustofa. Sing nomor kali Wal Murtadha. Wal Murtadha niku Sayyidina Ali. Wong sing entuk ridane Gusti Allah. Wong sing dadi napa menika gudange ilmu.
Jadi yang ono Al-Qur'an diturunke pertama sing weruh dhisik niku Sayyidina Ali. Pertama sing diceritani niku Sayyidina Ali. Mula Ali niku nderek Kanjeng Nabi mulai cilik sampai gede. Sampai diambil mantu. Subhanallah. Setunggal Al-Mustafa nomor kali Al-Murtadha Sayyidina Ali. Nomor tiga wa benahuma putrane loro putrane Sayyidina Ali ya putrane Sayyidina Ali loro namine Hasan Husain Sayyidina Hasan kali Sayyidina Husain lo keturunan saking Sayyidina Hasan keturunan saking Sayyidina Husain niki wonten sing disebut Sayyid wonten sing disebut Syarif wonten sing disebut Habib nah bener-bener keturunan Kanjeng Nabi saking Sayyidina Hasan lan Sayyidina Husain niku disebuté gelaré siji Sayyid, loro Syarif, telu Habib. Nenek oke, Habib dadi habae. Sayyid niku nek oke dadine sajda. Nenek Syarif kata namine Asyraf. Napa? Asraf. Lek Asraf niku ndak patek terkenal. Sing terkenal iku Sajdah kali Habae. Mun jenengan nek ziarah niku salamullah ya Sajdah minar rahmani ya rasakum ibadallahi nakum kosodenakum tolabenakum niku sadah nasi khabaib niku marhaban bika ya khairal habaib marhaban bika ya khairal habaib namine napa menika bahar mudore ya bahar mudore bismillahirrahmanirrahim lajeng nggih nomor setunggal Kanjeng Nabi nomor kali Sayyidina Ali nomor tiga nomor sekawan Sayyidina Hasan lan Husain nomor gangsal Wafatimah Siti Fatimah terus yang nomor 6 wa syaikhonal habsyi ali guru kula panjenengan inggih menika Habib Ali sing gadah karangan Maulid Sidud Duro ya Allah kula wis ngucapke kalimat la ilaha illallah ditambah jimat nenem niku wau ya Allah bi husnil khatimah kula nyuwun barokah sedaya niku muga-muga kula njenengan dados tiyang ingkang sedha husnul khatimah Allahumma hikmahe napa senajan kula njenengan dudu wong alim, dudu ulama, dudu bunyai, dudu kiai, ning besok diaworke bareng-bareng para habaib. Allahumma amin. Allahumma amin. Nek bareng kan enak, nggih ta? Ora ketara pokoke nyem-nyem ngono wis. Dikira pinter tenanan. Allahumma Allahumma amin. Jadi dan yang belum aku, gini mas dan, itu lo enak,
kumpul kali tiang-tiang soleh. Kaping telu wong kang soleh kuku kula jenengan iki ngaji sing enak ini aja sing galak-galak ngaji tak kiai jualak ngeroko jana iblis wah jar nauzubillah bon ya saniki tentang kalimat la ilaha illallah niku jenenge nek cara wong kuno la ilaha illallah niku jenenge tahlil. Napa? Tahlil. Menawi diwaca bareng-bareng jenenge tahlilah. Gitu ya. Dadi kok kula jenengan selawat nek diwaca bareng-bareng selawat. Lah popo undang-undange wong Jawa niku. Nek manake manakiba. Nek tiba tibaan. Nek kepingin selamat, selamat. Matur nuwun syukur marang Allah. Syukur-syukuran. Iya lho ten. Maulid, bulan maulid, maulud. Terus undang-undang kiai Jawa, kiai liyane Jawa ora mudeng. Alhamdulillah. Kula jenengan wis terbiasa dididik dening para kiai mulai cilik nom sampai remaja sampai tua sampai sedo niku diajari ben gampang sing gampang-gampang yaitu diantarane ngucapke kalimat la ilaha illallah. Niki sangat penting kula aturaken sebab niki bulan apa namanya bulan Sofar. Nek sampean ngi sampar ya salah sithik. Nek wong Jawa iku ana salahe, ya to. Sofar iki angel. Sofar. Sofar wae. Wong sampar. Jenenge lanang sampar nek wedok safari. Sampar. Golek kodok ruwet meneh supar. Nek lanang supar, Suparno. Nek wedok Supari. Alhamdulillah. Pokoke jeneng iku ana nyerempet-nyerempete kali agama niku sapi. Mulane kula jenengan iki ora kenceng-kenceng banget gitu. Kenceng banget. Kok sapa jenenge kok ora mirip Islam? Neraka wae ya, kekerengan niku jenenge. Wong biyen niku jenenge ya aneh-aneh. Bulan Safar niki kata ulama sing ngendika, nggih. Setiap tahun jatahe tiang niki entuk balak saking Gusti Allah. Saben wong siji entuk balak 3,320,000 balak. 320,000 balak bencana, penyakit, ujian, cobaan. Saben wong iki jatahe ana semono niku. Niki wis ketetapan Gusti Allah sakurunge eneng agama Islam. Dadi sakdurunge bulan Maulud niku ana bulan Sofar. Lah, tiang Mekah, tiang Medina, tiang Arab niku enggak ada kebiasaan. Kebiasaan ku napa? Pakulinan, kulino. Kulino niku apa? Ya wis kebiasaan. Lah wong Mekah niku krungu saka kitab-kitab kuno, saka kitab Injil, saka kitab Taurat. Niku nek Gusti Allah niku nek bulan-bulan ngeten iki Allah nurunke bencana. Mila diarani Safar. Safar niku artine niku macam-macam. Di antarane Safar ku songkong asline sifir.
sivil. Sampeyan ben lek sekolah sak durunge kelas 1 niku kelas sivil. Sivil niku TK. TK niku 0. Durung ana kelas e. Kelas ndol. Melompong. Artine napa? Krana bulan niku diarani bulan Safar, bulan nol, bulan nihil, bulan bencana, bulan hampa, bulan sing medeni kanggo wong urip ning donya. Mila wong Arab niku nek bulan Safar ngelompokke dhuwit, sing duwe dhuwit atau wong sing sugih padha lunga kabeh. Kampunge ditinggal. Pak RT-ne ditinggal. RW-ne ditinggal, kelurahane ditinggal. Mila teng kampunge niku sepi. Diisi wong melarat tok. Sing sugih ora ana, padha minggat kabeh. Alasane napa? Kuwatir kok nek ana bencana teko ben sing kere-kere sing mati. Sing sugih-sugih sakit lho. Urip golek penake. Gimana teh? Soale krungu ning kitab kuno, setiap rebo pungkasan bakal ana musibah, bakal ana bencana dibleke ning donya jumlahe 320.000. Ning desa kono 320.000, ning kampung kono 320.000. Mila wong padha wedi, wong sugih-sugih nek waktu selama bulan Safar niki menghindari balak bencana niku wow, kabeh padha lunga nek cara saiki nyewa hotel. Turu ning gene hotel, kampunge ben sing melarat-melarat engko ana bencana teko bluk modar kabeh. Nek ana bencana ana corona sing mati suntik dhisik sing kae. Omahe pojok sing melarat kae. Iki wis ana biyen sekarang iki omaten niku lho. Sing suke-suke dites kon vaksin ora gelem bekal opo vaksin. Wong aku mangan enak-enak. Sing kae sing melarat kae. Dendem niku jene. Allahu salam Muhammad. Bulan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirake. Allahu salam Muhammad. Wa ulida sallallahu alaihi wasallam makhtunan biyadil inayah makhulan bikukhlil hidayah fa asyraqa bibahaihil fadah. Nabi Muhammad lahir setahun, dua tahun, 20 tahun, 25 tahun, 40 tahun Kanjeng Nabi dadi nabi ngenteni rampunge Safar, rampung-rampung niku. Ngono kezaliman di mana-mana wong sugih padha enak-enakan sing melarat padha mumet. Iki kampung kok sepi kaya ngene nanti kabeh dulu kuwi. Padiku nanti oh ternyata lunga, budheku nanti oh ternyata lunga, tanggaku nanti ternyata lunga. Rapat RT, RT ini melok lunga sisa. Lurah, lurah ini enggak sisa. Lurah kan luwe pinter di sini. Mbak RT yang ngerti bocoran mangkat di sini. Masih orang ngerti bocoran ini orang muda. Bagian nopo bencana nih wong. Allah salam Muhammad. Bareng Kanjeng Nabi lahir, Kanjeng Nabi nerangke wis dadi nabi suwe. Bapak-bapak nek bulan Safar, ibu-ibu bulan Safar, dulur-dulur kabeh nek bulan Safar ora usah lunga ning ndi-ndi. Cukup ning omahku bareng-bareng zikiran, cukup njaluk marang Gusti Allah. Sapa wae yang njaluk marang Allah, bencana ku senajan didhuke menggok ning kampunge wong sing ora tau salat kae. Allahumma amin. Lah iku lan jenengan wong Islam
manut taslim dateng perintahe Gusti Allah. Mengko dari Kanjeng Nabi ayo doa bersama-sama. Ayo maca istighfar. Ayo maca tahlil la ilaha illallah. Ditambahin lagi dening Kanjeng Nabi, pokok paham-paham kuno jare nek ren ana manuk ngak iku ana wong mati ora bener. Kuwi lho ya. Nek ana kodhok dicokot ulung. Iku jarene bakal ana wong apa pisahan karo bojone iku goro. Gusti Allah. Nek ana burung hantu metu teng awengi ngomong berarti ana penyakit cucul. Sing gawe penyakit, sing nentokno penyakit, sing nentokno keberhasilan, sing nentokno niku jatahe sing ngatur Gusti Allah. Subhanallah. Mila nggih. Wirid tahlil sing diajarne para kiai niku luar biasa. Rupane entek. Itu kadang-kadang kalau nyanyi-nyanyi lah kalau kencet-kencet jopeng das-das itu kita alhamdulillah dia orang lah naik kiai songgolik biang itu kan boten-boten buat tahlil yang luar negeri tahlil buat orang kencet mantuk malah kulitinan terserah mau pakai mantuk ya boleh. Lek mantuk sistemnya kaya manuk. Gitu manuk kan. Ada uzkurullah. Ayo sing akeh oleh zikir marang Gusti. Krana wong iku ora paham karo bahasa manuk krungune ya. Terkuk. Atau manuk puter ning apa. Ya, atau pitik subuh-subuh ini nama suara ini. Kukiriku. Nek yang ini no. Kungkuruyung, kata ni. Lepong Jawa Barat, kungkuruyung. Rumune kok kungkuruyung. Lepong Jawa Tengah no. Kukuruyung, kukuruyung keroyokan. Aslinya ini ku uzkurullah subhanallah. Nek manuk iso zikir, manuk iso zikir, pitik iso zikir, pitik wedok ahli poso. Nek ana wong urip kok ora tau zikir, ora tau poso, berarti kalah karo manuk, kalah karo pitik. Wong kene ana sing poso 24 dina ora mangan. Ana mboten? Ora ana. Pitik lho lek angrem niku 24 dina meneng tok ora mangan. Demi nirakati anak. Mulane ibu lek nirakati anak tenanan senajan duwe anak 14 kuat. Allahumma amin. Allahumma amin. Kendel wani nglawan sapa wani. Kula ana pitik pas angrem duwe anak nika ngitu ana wong lewat nggo pitik pitik disaduk ngene tik kowe iki pitik menungso aku iki menungso jare pitik wedokno kurang ajar kowe senajan kowe menungso senajan kowe luwih gedhe senajan kowe luwih hebat ngerti aku nek kowe mesti menang karo aku tapi aku demi anak ayo gelut karo aku lek wani mengkoro ngono pitik kene ya ngono. Mulane Pak, niki wong wedok mriki ale bapake galakmu ndi kok. Galak. Si wedok napa? Ana ndak warung bapak galak wonten lho. Ora. Warung mbok galak. Sing ana warung mbok. Memang wong wedok kudu galak. Allahumma amin. Mulane kula nggih bojo galak niku ya alhamdulillah. Nek ora digalaki ora mapan. Alhamdulillah. Wis guyonane rampung. Saiki ngaji meneh. Allahumma amin. Sampeyan ngerti Nabi Musa, ngerti nggih? Nabi Musa.
diceritane mulai. Nabi Musa nu gelare napa? Kalimullah. Napa? Kalimullah.